muga-muga wonten kesempatan menika kula panjenengan tansah dipun paringana tambahing ilmu ingkang manfaat. Mila monggo sareng-sareng niat ngaji ya Pak ya Bu. Kula lek ngaji arep ora sing werna-werna wis teko apa anane wong tuwa. Nggih. Mau sing enom wis maca selawat barang nek kula wis teko tak omong sak anane. Aku lombien gek enom lek ngaji ya maca selawat karo Mas Yai mau ape aku. Anja iki wis tuwa wis ora semang lagu-lagu wis. Ngaten ya Bu ya. Kula matur. Pingenane dalu kula niku ngogok karo cah-cah pondok niku. Buka-buka kitab, mboten mulang niku mboten gadah santri kula niku. Santri ingkang wonten panggenan kula menes sanes santri niku kula niku santrine bapak. Lah bapak pejah tak kondo Bali mboten do gelem mboten. Ngantos sak iki. Lah niku kula wekdal kala wingine dalu niku buka-buka kitab jenengane kitab Ihya Ulumuddin juz 2. Teng kitab niku kula semerep ngendikanipun Imam Ghazali. Beliau ngendikaaken ingkang antawisipun perkara sing ngrusakake menungso donya tekan akhirat ana 10 perkara. Nek kula sampean ora iso ngedohi 10 perkara iki bakal loyo donya akhirate. Pripun? Tomongke ora. Niki bakal ngrusakake menungso. Yo lanang yo wedok anger nglakoni 10 perkara iki bakal rusak. Dunyane tan akhirate. Apa 10 perkara? Imam Ghazali paring dawuh sing nomor 1. Sing ngrusakake menungsa donya tekan akhirat iki medhit. Apa? Ngertos medhit. Wis tau. Uang kuwi mbok yo ayu kaya ngopo nek medhit donya akhirat ora bakal becik. Sugiyo kok medhit malah luwih cilaka. Dadi wong nek medhit ki donyane akhirate rusak. Wong donyane kuwi yu. Tak contohke saiki tak dicontoh aku wae ya. Kula dadi tanggane sampean kabeh. Kula niku wong sugih. Karo Ustaz Kodar sugih. Ning kula niku medhite setengah modar. Lah terus pas kula nang kebon gek omong rembukan karo bakul arep nebaske rambutan. Sampean arep nang sawah nuntun putune. Liwat pinggir kebon kula niku, putu sampean weruh ngerambutan yen kula pun mateng-mateng, kula ketok teng mriku putune sampean lak nyel kepengin. Njur nembung karo sampean, Mbah, alo ambutan. Sampean lek ngendika pripun wis urang duwe. Lah ngono ta? Mbah, alo ambutan, Mbah. Wis nangis krana ditangisi putu mbah ki mesti ora tegel krana karo tangga akhire lah sampean nembung karo aku Mas Kiai nopo mbok nyuwun rambutane niku setunggal niki putu kula kok kepengin rambutan lah ya ngono to ning wong kula niku sekundang medite kula lek semau rambutan ora weh-weh siji ana regane. Orang iso tuku rambutan aja ngimpi mangan rambutan. Kula tetep mboten nyukani putu sampean nangis napa. Nangis ora? Bareng nangis lak dituntun karo sampean rada banter keto. Yo. Ayo. Karo lekmu kaji nek sambel gelap. Leres napa ten? Leres napa ten? Mandang retrong dino kula masuk angin. Sampean dikabari yu lapo Mas Kaji masuk angin sampean wis krungu hurung masuk angin ngambruk sampean muni piye
wong medhit donyane lara disukurke. Alah dilalah rong dira meneh kula mati. Sampean dikabari kajine mati sampean muni piye? Alhamdulillah jerene. Ya Allah nggih. Niku dereng tanggane iki lho sing tunggal sa RT. Disambah tiga lo kang ewangin gawe ke luangan kajine lese maur ora lega kayak nyanter macul ben kajine ngeleng dhewe insyaallah dadi wong nek medhit nang donya wis rekoso terus ngoten amulane kula sampean monggo ditata aja nganti ati ku duwe sifat monggo ditata. Iki ngrusak-ngrusake donya tekan siji. Iki engko lek ngaji lek rampung jam 4 lho yu. Ya. Alang 10 perkara iki gak oleh siji. Monggo saiki wis jam 12. Sing nomor loro perkara sing ngrusake menungso donya tekan akhirat ngendikane Imam Ghazali takabur takabur iku medhe nek wong wis kemayu nek wong lanang ya gembagus kuwi namine takabur. Wong takabur niku ora bakal bejo donyane tekan akhirate awet Allah nang Al-Qur'an sampun ngko innallaha la yuhibbul mutakabbir. Gusti Allah ku banget ora seneng karo menungso sing duweni watak takab. Mula Kanjeng Nabi dawuh, man takabbara wada'ahu Allah wa man tawadda'a rafa'ahu Allah. Wong ku nek takabur bakal diasorake karo Allah, ning wong ku nek gelem tawadhu andap asor bakal diunggahke derajat dening Gusti. Mulane monggo takabur ki apa koke nek kepethuk wong ki wong liya ki dianggep sak ngisore kabeh. Semene aja geblek kabeh. Sing pinter meng aku tok niki namanya takabur niku. Ana ta ya? Wong nang jerone ati ora muni terus mandang namatnya kere kabeh. Sing sugih meng aku tok niki namine pun takabur. Ngono iku bakal rusak donyane tekan akhirat. Sing paling ngendikane Allah paling nemen-nemene menungso takabur nang alam donya iki raja Firmon. Kuwi ora ana sing ngungkuli takabur raja Firmon. Lah kados napa? Raja Firmon niku nalika zaman uripe nate ngumpulke rakyate. Terus nang ngarepe ngene iki dikuwi brahala reca pirang-pirang. Raja Firaun jagong nang kursi sing dhuwur terus ngadeg. Rakyatku kabeh ngerti yo, ana rabbukumul a'la. Aku ku pangeranmu sing paling luhur dhewe. Pangeran nang isore aku kabeh. Dadi saking jangete takabur nganti ngaku dadi pangeran itu Raja Firaun. Ane kula sampean lak urung tau teng aku pangeran. Apa meneh kok wong wedok ngaku pangeran ya digeguyu wong. Mosok pangeran kok wedok. Ane bebek wedok ngono kuwi ya. Nggih napa nggih. Dadi perkara sing rusak ya menungso sing nomer loro inggih menika takap. Muga-muga kanthi lantaran ngaji menika Gusti Allah ngilangi watak-watak kula menyang ingkang awon. Watak medhit muga-muga diilangi. Watak takabur muga-muga diilangi dening Gusti. Pon niki sing nomor loro. Sing nomor telu perkara sing rusakake menungso donya akhirate ngendikane Imam Ghazali wal ujfu. Gawok. Gawok niku gumun karo lelakon apike awake dhewe. Wong iso maca Quran ditunggani wong akeh ngono ki ngomong aku ki ya gumun. Gumun apa? Karo awakku dhewe kok ya iso maca Quran kaya ngono apike.
kaya ngono kuwi ngrusake lelakon wong ga anggere senengane ujub bener timbule dadi pamer. Paham mboten? Ujub kuwi gawoki ngumuni lelakon apike awake api awake dhewe digumuni. Anggo nek wis gumun karo api awake dhewe lanjut ngomong-ngomongke. Akhire nek ngomong-ngomong apa ya awake dhewe dadi apa jenengane? Dadi pamer. Leres mboten? Lah niki mulo termasuk perkara sing ngrusakake maring manungsa donyane lan akhirate sing nomor telu inggih menika ujub-ujubi gawok karo kebagusane awake. Pun nomor papat perkara sing ngrusakake manungsa maneh ngendikane Imam Ghazali warya'u lan pamer. Pamer niku ora kudu omong kok yo. Pamer kuwi nganggo lelakon wae iso kok. Kon aku ana kok. Wong wedok dadi bojone wong lanang. Pose. Ah terus dilalae sing lanang kuwi le garap nandur semangka panen oke, metu oke ditebaske, pelajen oke terus sing wedok tukoke gelang. Mandak itu bilang terus ke arep mangkat nang pasar iki kepethuk tanggane arep nandi ton lek semaur iki ora ngono ngajeng teng peken ya ora ngomong ke gelang ngene-ngene iki ngopo tambine men medun men gelange kuwi jenengane pamer iki wong wedok nggon aku. Nah kene insya Allah ya ono. Lah yang mana toh? Jadi pamer itu orang kudu ngomong. Kene kadang-kadang tingkah laku nih. Jadi pamer. Terus, jadi pamer niku mboten pikanto. Malah-malah ngomong ibadah. Kok ati nih ono pamer? Iki ngamal ibadah orang bakal dikompot ini. Kula sampean sholat. Karena dimakmumi karo tanggane terus salat dikusuk-kusuke. Nang atine muni ben tanggoi melek nek aku lek salat kusuk. Ngoten niku salate ora ditampa karo Gusti Allah. Bab duwe ana atine napa? Pamer. Wah, blane wong uripe angel. Aku ki nek ndel apa ngene iki cok getun mbok biyen ki simbok aja manak metu aku. Aku bilangnya, lo tau urip ini angel banget he. Gini apa he? Among kau sekadung ditoke karo mbok nih. Masih iklim ragilum kutawai dikit noto lelakon. Bisa nih selamat, dunia nih selamat. Sing nomor lima. Iki kita ada separuh ya kok. Mungkin itu kan manungkan jam papat ya. Ini selek papa toh dicingkas lek wis. So sing lima sok selapan dina sing arep teko ben sampean dik bolali. Ngono ta ya? Sing nomor lima perkara sing ngrusakake menungso niku ngendikane Imam Ghazali wal hasadu lan dreng ngertos drengki. Drengki iki nek tanggane keparingan nikmat awake dhewe ora seneng atine. Contone tanggane nganyarke pit motor. Wong pancen lek kepengin pit motor wis suwe lek nyelengi wis suwe kan. Pandang wis cukup teko nang dealer toko pit motor gawa bali. Tekan omah terus dijajal. Tunggane ngubeng-ngubeng wis. Nglancang tunggane jenengane tangga. Ya apik mandeg nuwun sewu Mbak Yu kula badhe mlampah-mlampah. Ngono kuwi dipamiti ngono kaya cerewet. Rakun pamer sing diundam gumko tabrak motor. Niki namene pun tiyang drengki kaya ngono kuwi. Dadi nek tanggane keparingan nikmat atine ora. Niki nang ndi-ndi ana lho Kang. Mengko wonge ya cok ngaji lho. Masyaallah.
yo ditoto. Dadi nek tanggane keparingane nikmat ka awake dhewe kon melu seneng. Wong tanggane bangun omah ya pancen karo duite dhewe kok ngono kok ya masyaallah. Le omong-omong malah ameng pangkate jono. Bangun omah kok ngono apike nek ora ngutuyul lek-lek. Uang jerengki ini samuni-muni nih. Ah ini mongko meh ini. Meh ini. Dilongkas kan uang jerengki-jerengki nan. Ah kapan? Ada pilihan umum ini loh yu. Hati-hati loh. Ya. Sampean tak elek. Ada pemilu ini oke setan yang lebunong hati ini menungso. Menungso dotu minyak jerengki. Kadang-kadang anak karo wong tuwa wae iso jrengkenan. Leres. Kakang karo adik kadang-kadang iso ora rukun. Gara-gara pemilu. Lah sampean tak elekke wong-wong ahli ngaji, ya. Monggo. Pemilu iki programe pemerintah. Disukseske aja nganti kula sampean ora noblos. Nek duwe hak pilih kudu digunakake. Wong iki programe pem dene sing sampean toplos nopo sing sampean senengi monggo. Upamane nggon bab parte arep noblos PDI kono. Arep noblos PKB luweh. Arep noblos apa meneh? Ayo Nasdem yo luweh. Sono cakarmu. Aku arep ora ngarahke. Ning kula panjenengan yang ngelaksanake pemilu aja nganti karo kanca karo sedulur dadi cacat jadi celo. Iki dijogo. Paham napa mboten? Dijogo. Yen Bapak Presiden barang iku kula sampean ora mang bingung lah. Oh dicepahi calon telung pasang kok. Monggo arep dipilih endi? Arep pilih Prabowo monggo. Gandengan karo sapa? Gibran ya. Arep milih Ganjar, monggo. Gandengan karo Mahfud. Arep milih Anies, monggo. Gandengan karo Muhaimin. Sampean arep milih endi? Kula ora arep ngarahke. Nek sampean takon kula nek basa liyane nyoblos apa aku sesuk ora arep nyoblos sapa-sapa sing tak coblos gambare Muhaimin. Ben ngono kuwi tok aku. Ya, paham napa mboten? Aku mengharap nyoblos gambarnya Muhaimin. Soal sing dadi presiden sapa mbah ora ngerti. Leres? Leres? Lah terus sampean wong NU apa udu? Nek sampean wong NU tak omongi. NU kuwi nalika tahun 82 muktamar nang Situbondo. Keputusane muktamar nek NU metu saka partai politik bali nang organisasi sosial kembali ke khitoh tahun 26 kuwi NU. Ah terus berjalan terus tekan akhirnya tahun 90 itu ono reformasi. Reformasi perubahan total akhirnya terus partai tukul pirang-pirang. Tahun 99 arep nganake pilihan umum NU bingung. Arep melu pilihan ora iso wong dudu partai politik. Leres napa ten? Ora melu partai politik ora. Jadi partai politik arep nyampe ke aspirasi karo pemerintah ora iso. Akhire wektu semanten pengurus-pengurus PBNU karo kiai-kiai gedhe zaman semono jok kumpulan nang Jakarta dipimpin karo Gus Dur nek partai apa NU kuwi arep gawe partai akhire dimusyawarahke rampung dadi putusane nek partai NU kuwi sing digawe dening NU dijenengi PKB Partai Kebangkitan. Jadi NU niku tetep NU ora partai. Partene WNU niku PKB. Paham mboten? Lah mula kula namung emutake nek sampean wong NU, sok nek pemilu kuwi noblos PKB wong patene WNU. Dadi nek wong NU
Terus kabeh iki padha karo wong tuwa ning ora eling karo anak. Paham lah mboten? Paham lah mboten? Iki aku ra kampanye mengandani ngono lho yu. Paham toh? Nek kampanye urung mangsane. Paham lah mboten? Wong kula niku kampanye wong calon DPR ya ora, calon DPD ya ora mengandani. Dan kabeh mlaku sing apik ora nganti dukul drengken-dreng sensai. Senajan beda pilihane ning wong jenengane padha agamane tetep lebar pengajian bareng. Wiridan bareng. Mujahadah ya. Wong gak pinginane sing pemilu wingi niku insyaallah tonggo kula yo. Lebar pemilu iki tak dijani ora tau jemuan. Terus aku lo kongkonan bocah kayak ngopo takut itu orang tahu semuaan. Akhirnya takut itu ngopo tokang lo berminu orang tahu semua. Racocok karo imame. Aku ngopo beda pilihane. Aku partainya ini kayak partai orang rek. Nah ini jenane klep. Aming mergo beda pilihane rada tira. Semuaan ini lalu di akhiratnya ya. Lah kula tak jaluk daya sederek kula sesuk senajan beda pilihane nek masalah ibadah aja nganti owah. Pengajian tetap berjalan, mujahadah tetap berjalan, jamaah tetap berjalan. Kabeh niku diniati golek ridane Gusti supaya kula sampean kabeh nganti tekan mati mengko diparingi ridane Gusti. Wong kene mati leh ridane Allah bakal diparingi mati sing husnul khotim. Allahumma pun diling-iling ya Bu ya. Sing ngrusake perkara ana 10 iki sing tak kandhake gek 5. Nomor 1 medhit. Nomor 2 gumedhi. Nomor 3 gawok karo apike awake. Nomor 4 pamer. Nomor 5 dreng. Niku diling-iling muga-muga 5 niki iso di ilari. Aja nganti 5 niku nemplek tengene ati kula sampean kabeh. Allahumma ben kabeh slamet donya slamet ah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin.